Suci ulang hari disebut jatuh kabupaten dengan Tumpah Buyut Pak Harudin ingkang manggen wonten Mataran Kreseh dipuncaos disepul Suci ulang hari panuwunipun mangsilana rayu lujeng dhatengipun Mesir lan kula sampun janjenipun matur nyambut damel bedhah dalam lintas selatan perintah kene tumindak ngebuti dalemipun Yang Pak Harudin kula ingkang nyuwunaken pangapura lan wiwit menika dipun bisa kepadanipun wontenipun mat sinamatan panjenengan wonten kiwa ingkang kerja wonten tengen panjenengan tengen ingkang kerja wonten kiwa lan wiwit nganggenipun lampahaken dadi lampahaken wilujeng serinten kalih islamine wiwit saking andhapipun angsala donga pangajune dherek kula kasuwun panjungane kang wilujeng lajeng kekilan tari kajuninga pengen yang dikrang jaya panjenenganipun yang gunusca yang buyut pangeran sabuk lontang sedaya dipun kawruhi segala sekilan tari panuwunipun mangsulana rahayu jeng lan dosere saged mlampah ingkang sae saged kapendhe saged pinaringan slamet sedaya nyuwun pangapunten anggenipun nyambut damel wilujeng kadipun sambut wilujeng srintene dalune slamine wiwit saking andhapipun angsala donga pangestune dherek kula kasuwun panjungane kang wilujeng lan nyajeng kang sikal bakal bumi sang inggile Natareng Kretes ngantos Sumrawang ngantos Seloyan sedaya dipun jasmili lan tripanipun mangsulana rayu wilujeng anggenipun nyambut damel wilujeng dalune slamine wiwit saking andhapipun angsala donga pangestune dherek kula kasuwun panjungane kang wilujeng kang blokoi kaki amung ning amungan bumi lan blokoi kaki amung ning amung-amungipun dendang sami makat sarangan dalan lintas selatan dipun blokoi anggenipun nyambut damel mugi manggih karahayon wilujeng ingkang dipun sambut wilujeng srintene